Bagong Musa asik kayangan. Ayo! Taliwara lagi ana wong limbukan nyelo-nyelo sapa iki dewa awake abang kabeh Takon karo aku Jawata ing swarga dahana Bathara Brahma Brahma iki kakangne Mantili Udu iki Bathara Brahma Brahma Kumbara dudu Bathara Brahma arep ngapa wae timbali wang pikirun Jatimurti iki nen ngundurake kowe ora gelem bali aja takon dosa. Apa aku kelakon mentala karo kowe tak obong awakmu. Walah, kowe kira ngerti karo kadigdaning Bagong. Sang Hyang Bathara Indra wae kalah karo aku kok ming Bathara Brahma. Maju sejangkah, aku mundur sejangkah. Aku maju sejangkah kowe mundur sejangkah. Atene ora ketemu-ketemu. Ayo ngono kuwi wong perang ki tehnike dhewe-dhewe. Leno pangendamu tebak dadamu muntah getih kowe mati tanpa dirongsen. Omonganmu iki lho angel ditampa karo para Jawata. Pancen tak sengaja. Arep piye kowe? Pecah siramu. Pecahe dhewe. Tegese kowe tak pecah siramu. Maju ladeni Bathara Brahma. Iki merganing patimu. Iya, tiba padha-padha. Pripun Mas? Bathara Brahma ampuh tenane. Tak ajar tak tonyo ora apa-apa. Pertama ketoke ngalah bareng dheweke gelem krida aku diantem siraku ditendang. Terus pripun? Yem wonten dawuh. Kowe tresna karo aku ora? Tresna lahir batin. Nek aku lara, kula ngrasake lara. Nek aku mati, kula nderek pejah. Tegese karo aku wis hidup semati. Nggih, Mas, sayangku. Kowe pancen bojo sing wajib tak uri-uri. Lho. Kula niku bojo kok padake kesenian. Ya pokoke wajib tak tresnani. Yem wonten dawuh. Kowe wuda. Lho. Wuda. Kok kula ken wuda. Dewa nek ora menungsa wuda kuwi najis. Kadewatane ora bakal sah. Mesti wedi nek adu arep karo wong wuda. Ning nggih ampun kula ta Mas. Sayang ora aku. Wis seneng nek aku dantemi. Mboten. Nek aku lara, kula nggih ngrasake sakit. Nek aku mati, kula nggih ngrasake mati. Nek aku nganti ora ngewangi aku diajar Bathara Brahma diobong mati aku. Oke wis. Nggih. Duh kok abot men. Nglabuhi bojo.
Ora apa-apa. Mung disawang ora apa-apa asal tidak tersentuh. Nggih. Wis. Ana. Cucul. Nggih. Anggere dewa weruh wong wedok wuda ora mesti ora bakal wani nyedak. Nggih. Kok ora kaya biasane ta ayem kowe? Bareng duculi kok kaya ngono. Wis nang kene. Nek Bathara Brahma mrene, weruh kowe sengara wani nyedak. Aku berlindung di belakangmu. Monggo mawon. Us. Andel ora, gene kalahe gampang. Dewa nyawang kok ngene iki dosa, lek dadi dewa ora suci lahir batine. Bagong Edan. Bagong Edan ning kayangan kok nggawa kaya ngono. Menungso ngendi kuwi? Menungso ngendi ndasmu kowe? Bojoku kowe, bojo kok dikon muda. Kon ngadepi para dewa. Yem wonten dawuh. Ngamuk yem. Ngamuk nang kayangan bareng karo aku. Ampun Mas, kula ampun diwujudke kaya ngenten iki kula tak nganggo kemben. Mau kemben apa-apa ning diketok wis sithik. Nggih. Jane apik nek nganggo kemben. Aku seneng ya. Sampeyan kaya edan sak penake dhewe ra. Iki njur piye iki awake dhewe kalah. Sampeyan yo gawe masalah. Mungsuh dewa kok sampeyan wani niku terus sing ajeng niku kekuatan apa? Wis mati tak wujudane. Rawe-rawe rantas, malang-malang bakal tak putung. Ayo, Bathara Brahma kan ngetokke genine. Tinimbangane ora iso ngerti karo bapakku, wong tuaku, yem aku tak mati nang kayangan ora masalah yem. Tatap wis lila prapteng lampus Kilurah Bagong nalika semanten pantok pepuntoning tekad tinimbang datan pinanggih kan sudarmanipun hangur baya tekaning padi nenggih Sang Hyang Bathara Budawaka sigra nyipta geni ingkang sak lumbung Bandung mangalap-alap arsa ngobar Kilurah Bagong mulat sang asih prana ya Sang Hyang Bathara menang sigra manjing angganing Kilurah Bagong. Entek sampeyan kena geni gedhe-gedhe semanten kok mboten napa-napa. Non. Aku jare apa? Tersing nganten Kak. Aku ki merem ya, genine saya cedak aku merem aku wis ikhlas mati. Aku kok iso omong. Aku ki jare urip kok. Tesih ngonten Kak, tesih urip Mas, mang melek. Alah. Alhamdulillah yem diayomi karo sing gawe urip. Wong ki nek ora salah, wong ki nek pakartine apik, Gusti ki mesti ngayomi ya yem. Nggih, kula nggih gumun. Sampeyan niku wau kula ya ora nyemplung kali kok geni kok tanpa ngobong sampeyan blas. Sampeyan kok ya duwe kadigdayan kaya ngono kok mangsinggahke to Mas. Ora nyenggahke aku ora duwe kadigdayan apa-apa. Aku ki mau ki Sang Hyang Brahma ki ngetokke sentir mau. Sentir kok gedene semono. Bar mau aku wis merem tak ora aku bakal tekan ning pati. Kok dadi aku kena geni kok ora apa-apa ki. Berarti aku ampuh ya yem sajake. Wis nek pancen ngono genah aku diayomi karo sing gawe urip.
Dewa sanduring Bathara Guru. Sapa jem dewa sanduring Bathara Guru? Nggih paling Bathara Rektor. Tak pacul ndasmu lho jem. Aman kasare raja macam-macam nek karo bojo. Kowe iki takoni tenan kok. Kula nggih mboten ngertos sanduring Bathara Guru dewa niku sapa. Neng aku yakin dalam hatiku aku punya keyakinan yang besar. Nek dewa sanduring Bathara Guru ki pancen eneng nggih wonten. Mbok menawa kuwi sing ngayomi karo aku, sing ngayomi karo uripku kuwi. Tak suwunke pengayoman karo dewa sing sanduring Bathara Guru ya yem. Muga-muga nggonku mungsuh para dewa iki menang. Nggih, kuwi aja ado-ado karo aku ya trajange kabeh para Jawata. Iki sapa? Iki Bagong kok ngamuk. Iki sapa iki? Bathara Penyarian. Lho, Carek. Iya. Lurahmu nendi? Lho. Aku kok dadi kowe sing maju. Arep ngomong kowe. Kowe gelem bali apa ora? Sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Lakon mati dening Bathara Penyarian. Kowe sing mati dening aku. Moncar. Kowe ngerti ora kejadian iki mau? Napa kejaba aku ora kobong dening geni? Dewa sing jeneng Penyarian ngantem aku kaya nganggo lembu sekilan. Napa nggih? Ora tekan tangane iki ora keneng nang awakku, bingung dhek. Ajotos melekar. Yem non. Aku nek menang nang kayangan aku tak dadi Bathara Guru ya. Nggih ampun ngoten wong niku aja saling seringat peming takon wong tuwa kok terus kepengin dadi dewa niku jenenge sampean saling seringat. Nek saling seringat niku ora bakal diayomi karo dewane. Oh ngono? Nggih, ya wis tetep tak ngamuk aku. Nggih, pun monggo. Kula ya seneng sampean iso digdaya kaya ngaten. Mugi-mugi adigdayan sampean ya tekan teng griya mengke ya tesih digdaya. Nek bab kowe tergantung obat yang salah aku wis tuwa kowe iki senengane njalukmu werna-werna e. Kowe iki wis tuwa modele aneh-aneh. Aku sing ra kewagang, meng cendhike, nyok ra tekane tak tekan. Ngene ngapur ora. Ayo, Penyarian kalah, Bathara Indra kalah, Bathara Brama kalah. Sing duwe panguwasa kayangan Suralaya kon maju kene. Mungsuh karo aku ora bakal tinggal loncat lekane. Bagong, kowe iki jane isih kulawarga karo aku. Ngerti aku, kowe anake Semar to, anake Sanghyang Ismaya to. Iya. Mula kowe iki jane isih iso tak eman apa ora? Rasah eman-eman aku kaya sinden eman-eman. Ayo pokoke kowe melu Bathara Guru tetep dadi mungsuhe Bagong. Oh, lha apa aku mentolo karo kowe? Apa kira-kira aku kudu nyabut nyawamu? Wes, ya mau Dipati. Nek pancen kowe arep njabut nyawane Bagong, nek iso jabutan. Ning kowe ora iso njabut nyawane Bagong, tak jabut nyawamu. Lho. Lah kok nekat ki piye? Nekat wae nek ora nekat ora kecekel-cekel wae. Ora dinekati tuman. Oh, mati dening aku jabut nyawamu. Jabut genti ora iso jabut karo Bagong. Wah. Oh. Dikandhani ora gugu jabut nyawamu tak go metu sukmamu. Ayo Tangiya, yen pancen ya anake Semar sing digdaya Tangiya. Tangiya legane atiku.
Semute tak pindah kene ah. Apa ora? Agene dewa ki mung karo wong keneng semute wedi. Mulih karena kene drubung semut geni. Ya golek sing kepenak. Melayu ya Madipati ora sembodoling gleleng. Wela yem. Tak andane. Nggih napa melih, Mas? Mau ngerti ora? Aku dijabut nyawane karo Yang Madipati, aku gledak sampean sedo. Ketoke ya mata ki pet-petan. Oh. Mata ki mak perpet-perpet awak ora iso obah gledane kok saya suwe-suwe tenagaku timbul meneh, mripat cetha meneh. Terus aku pindah nggon, Ya Madipati mlayu. Yang guyu yang nggih. Asem. Ora guyu kamplengi kowe. Guyu kok dipeksa ora. Nggih. Nun. Ya ana wong kelangan dompet. Lho. Pak Wagimin, Pak Wagiman. Kehilangan dompet ada SIM C dan SIM A. Suruh surat kendaraan Supra parkir. Nggih, tulisane kaya dokter. Angel diwaca. Wis ngono ya aku tak golek SIM. Lho. Kayangan gawe sungsang bawana balik pokoke. Ora nyono babar pisan lha kok dadi Bagong duwe katiasan ingkang edapi kabeh para Jawata padha kalah kabeh padha golek papan pendelikan Bagong kene ngopo dene jeneng kita tetep hambrung kaya mengkono ora guru lho ora basa karo ulun gunane apa aku basa karo sampeyan nyatane sampeyan wis iso ngandhaki teng endi bapakku gunane apa aku nganggo tata krama nek sampean tak jaluki tulung blas ora iso nulungi karo Bagong. Wah, cilaka iki. Bagong rawuh kados-katon kan sampun boten saged dipun nelekaken. Waduh. Kaose barang dicoplok. Ngamuk kados mekaten. Inggih, Kakang. Inggih. Ngatos-atos lho, Di. Kae Bathara Teka kowe ngopo kowe? Lho kok Bathara Teka kowe iki nek ngadeg kaya jog. Penyakit ora. Bagong ulun mboya melu-melu. Wes, dewa kok ora melu-melu. Dewa kok jirih. Anggepe terus aku terus melepas kowe. Ora tak anggap kowe iki dewa napa piye? Bathara Guru ora iso ngandhake ajar. Bathara Guru iso tak rangket nerodane. Awer-awer. Kecekelak tali nang kowe tak plotroki kathok. Cilaka. Aduh, aku malah merinding aku. Piye Bathara Guru? Ulun mboya ngerti. Mboya. Omongan kok meh mboya ulun kita ulun punapi mboya. Nek ora tau jelas lan ta iso ngedongke karo bapakku sapa. Piye lek iso mboya? Ulan. Ngatos-atos niki panjenengan notoke dhateng gesang kula. Panjenengan bisa piyambak to Bathara talene ning kowe tadi plotroke. Isin kula. Kita Bali mboya. Piye? Kita Bali mboya. Sapa? Kita. Kita iki sapa? Aku yen mbiyen jenenge Bagong kok tak awak Lek Wita. Kita Bali punapi mboya. Ngandel ora? Ora bae rameng punapi mboya. Kita ulun punapi. Kata-kata apa kowe? Kita punapi
mbuya ulun kita sengit ta. Yen kita mbuya bali ulun sampurnake ning kene. Sewadah lho. Ah, kandel ora dilaka to. Sewadah piye? Nek sampurna sewadah. Nek 76 rong wadah. Bagong edan tenan. Ulun malah bingung guneman karo kita. Kita meneh. Bolan-balane kita. Ulun kita. Gong baline ditutuk. Ayo, der. Dewa lagi delek-delek kok digetak karo Delek-delek karo mangan. Wayange nang kene kok madhep penonton. ya kok ora seneng wayang. Kita wis sapa-sapa tok seneni wae. Men ngamuk bebas. Mangsane pokoke areng apa kowe? Ketiban guntur geni guntur angin sirna margalayu. Lho. Guntur saiki wis dadi angin to. Sangertiku guntur iki cuci motor. Kok dadi guntur geni guntur angin pun digek didawahi bocah ngene ra sama-sama. Guntur geni guntur angin remuk awak kita ajur ora iso kinuku Bagong. Tibano Bathara Guru. Guntur geni guntur angin kon nyerang aku kabeh. Ora wedi aku. Haslagine genine Bathara Brahma wae. Ora mempan kok ming guntur geni guntur angin. Bareng nabuh do kesenengan. Disuwuk ra gelem. Bagong kok nganggo jengkelit bareng. Samulai melu ketumrakan nyaran iki lho. Dapuane perang kudu salto terus. Das pundi Di? Kakang ngedap-edapi. Ngedap-edapi das pundi? Guntur geni guntur angin boten temomo. Ah, cilaka ya cilaka. Ah. Apa kowe? Nerada? Siap-siap tak blotroke kowe. Aduh, trondolo iki. Guntur geni guntur angin mboya temomo Bagong kowe iki nganggo kekuatan apa? Kekuatan supranatur. Sing iso ngalahke apa-apa. Ayo, gene ora temomo ning awakku. Guntur geni guntur angin pletak-pletik kaya mbang api. Ora apa-apa aku. Kena cis trisula. Lho, arep nyontek kowe. Arep nyontek aku kowe, ha. Cis trisula, tibana. Aja gak cis trisula, cis triamin aku ora apa-apa. Mesti kaya serius alene. Sri Uning iso dadi Sri Karonron. Gugu karepe dhewe tiban pusaka cis trisula jebluk wetengmu. Tibana Bathara Guru Kene marganing pati kita Bagong. Ulun bakal nibake pusaka kok kita nyuwuk gamelan pengumuman Mercedes AB titik-titik HD dipun singkiraken badhe kagem liwat mobil sanesipun. Wah, arep perang kok mengumumke parkir. Edan bae. Oh, iki kagungane Ibu Sinden ingkang nomor kalih Mercedes to. Mercedes AB titik-titik HD Malang nang dalan mau. Mesin cuci kok dienggo mobil. Buka laundry kok nang wayangan.
ngece tenan. Ngece mobil kok padake mesin cuci. Ha suarane kaya mesin cuci. Nek mlaku mak ngik. Ayo disingkirke Mercedes. Bojomu nanti kon nyingkirke ora. Mercedes AB wis ndono. Ha, kon tutup wae. Ya ini kok buka laundry. Tiban Cisti Sulun jeblok wetenge. Tibano Bathara.